Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Mundur. Yung. Kenapa ya? Mundur, mundur. Mundur, mundur. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Sopo? Nang ora nyaket. Ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu nang sapi teng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawu nyaketane kan panjenengan? Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggo namu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Panakawan. Kenapa ya? Mundur, mundur. Mundur. Yung. Iku kowe landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur-batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Ya gage wresanono. Eta. Weh lah dalah bener, oh bener. Ampo apa sing ndeka sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan Panakawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Nek kowe kudu ngungrum karo buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang, wis lakonono. Pedro, non. Iki kanggo awake dhewe. Ah, nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo buta kae. Ngungrum iki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu ora saku nebak. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Enten iki. Diajeng tresnaku karo kowe ora bisa pisah. Duntak dundung gleng, duntak dundung gleng, duntak dundung gleng, tororororok gleng. Tak cuwek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrum niku ngenten. Yo. Butane kok tandak tangane cek ngene. Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucup. Cucup ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Panakawan do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya, Tru, lunga ya. Rasa gojek karo kuwi gojek karo Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge ngungrum. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Emah.
Wah, yo, ora lotutke. Loh. Kowe kok ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku. Sayangku. Salam sayang. Sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndak emban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi mustikaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh aja. Dar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplungkalan aku, Tru. Cemplungkalan. Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok ya, Tru. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki madhuk ngono lho. Ora kowe mapiat ngono. Delok. Kono keramas kono. Kaya dene isih gotang rasane. Mula pate golek ana apa ta sababe dene mengkene rasa ingkang tak rasakake. Nyawanya nyimak dan ulang kencing yang inuun. Naimat nu nangum babang anangin matu ngantur mengatur menikah melam yakin pamit naik pun yapting empatnya pun cembuk koyaknya. Penyelengan kunci menikah dan kilangi camuk babang jen. Kok? Aku nek dadi ratu duwe patih kaya ngono kae wis tak tampak wingi-wingi. Kok ya dong ngono lho Ratu Gustine awake dhewe iki. Ha ya wis saking kulinane apa-apa ki nek saking kulinane kowe iki nek srawung wong bisu kowe ngerti bahasane wong sing ora iso omong. Gustimu Sinun Prabu Aryaksa duwe patih kae iki rak wis tetaunan dadi wis hafal. Apa sing diomongke wis hafal. Monggo aku nek ngrungokke mung kaya dene wong ngomong ning jero ember. Gemrunggung ora iso dirasake. Matuk tanya
ngandel mekaten menika krana panjenengan punika kula ingkang sinuwun menika dereng amengku satunggiling nyamacar. Oh ayo. Apa? Sak ngerti ku rak urung mengku kecamatan. Wis meneng wae awak dhewe meneng wae. Pancen bener kaya mengkono, Pati. Mula jroning pepanggihan iki aku bakalan nyuntak marang kegembolaning rasaku. Monggo nyenem nyamu ingkang elo. Ngapne panjenengan nglaken yoga nyelingaken anop matuti nacatut dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Aryanya. Jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi te. Wonten ingkang kababar kawursita jroning pasumpenan. Aku ngimpi yen to diladeni sawijining wong wadon ingkang keladuk ayu. Satema iso ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku, aku ambruk ana ing pepangkoning wong wadon wau. Nyet-nyet maknya. Menawi nut ingap ning kematian menyuwun nyanyo impen menika wonten ingkang perkawis. Inggih menika titiyani titi laras lan menika. Titiyani terus apa lho? Lemune iki titiyani titi laras puspa tajem. Are ngawur ta titiyani gandayani puspa tajem. Nitiyani gandayani puspa tajem. Montene ing pati apalan alatan menika ingkang cilebut puspa tajem. Menika ing wanci tamu alit dalem tumengking at panggondaine. Yo impenku ngancik wanci kuwi menawi ngaten pancet Gusti kula ingkang menika pati mengku nyatuling wanita. Menawi dipun marengaken lajeng wanita pundi ingkang dados weting mengalih panjenengan kula aturi ngutus lan abdi kula ingkang ngut netok karine nginang gampil lan yuluwe. Suwanten mangke putri menika kula mau manding kula boyong lan gesnanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Aryaksa. Lumahing bumi kereping langit ora ana putri ingkang dadi lenging atiku kejaba amung putri saka kasatriyan Jodipati te. Lho. Nanging anyan yo mekatan Jodipati. Jodipati, iya. Ingkang wewangi ya kuwi ora ana kejaba Dewi Werkudara. Mula te rasaku ora lega yen to ora gandeng astaning Dewi Werkudara. Bakal ndak kanthi manjing ana ing Tilamsari ndak muktekake dadi prameswari njajari lenggahing Prabu Aryaksa Pati. Kagiat risangka pirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing nunamit pasang Kalimantabi tinebine ngiloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Nadyan wonten kanthi kadangu kula paripaksa kumawantun munjo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Toga Garmaturapa. Miturut pangandika ingkang kula mirengaken panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kaliyan putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa mboten kelintu. Mergi sak ngertos kula ingkang nami Raden Werkudara menika nggih mboten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Cukup. Jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget Swistya Warna. Aja kok titah semantah nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhingi kaslistyaning Warna Dewi Werkudara. Nggih, ning niku lanang. Niku satriya, nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah mboten panjenengan mboten entuk garwa ning malah dadi dak-dakaning pasulayan.
Mergi Raden Werkudara rumaos mangwadonke niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nyangkok nyangkem sampean menawa mawon. Omongan ra cetha kok ndok. Ora jelas kula niku tak ngedongke kali Sunan Prabu Aryaksa. Sunan Prabu Aryaksa kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek adem sing mlentrong kuwi sudeten. Engko nek gembos ra cetha. Wong kowe iki senengane keseseken kok kowe iki. Nek ngomong mlanyat ya. Nyonya mutani ora. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medhun iki ra ya keseseken to. Kowe iki senengane ngayal kok ora? Kula nendharatur kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu pun tau ketemu wong salwangsul sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung boten kok wadon. Nek sampeyan niki mengke mberung datanpa petung pikajengan sampeyan boten mang teliti dhisik niki mengke malah negara Pagerwaja iso salin perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Kok wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngecomang dileming andar-andar ngendukur kowe mundura. Kula niku nyaosi pemut aku ora butuh mbok elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad kuwi pok ing karep yen ora iso mengko Dewi Werkudara. Luwung boyo tak entrengake patiku kok. Oh, nggih sampun nek panjenengan nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo nek enten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang Tanglet bilung niki mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara. Wong ya lanang tenan kok. Dudu, jenenge dudu Raden Werkudara. Mesti kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih mung setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampeyan ngarani Dewi Werkudara niki mengke malah ora karu-karuan kahanane. Pati wonten imbalan nyata. Kowe mangkato nggo wadyabala sacukupe. Teka ning negara utawa ning kasadyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahna jempana joli-jolan. Sowana marang aku tak wengkune garwa nyun pamit anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih Sumba Yaksa matno nyembah nyuwun. Sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake patih menika dereng tebih. Kula aturi nyusul tindaking patih Sumbaga Yaksa. Sinuwun mesakaken mangke menawi ngantos patih Sumbaga Yaksa menika seda krana dipunjaya dening Raden Werkudara wis cukup. Bola bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh Endang Bilung wonten ta ora? Mboten wonten sing wonten nggih. Kanjenge Den Mas Bilung. Niku lanang. Napa sampean tau ngerti Dewi Togog? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togog niku? Sing jeneng Werkudara niku nggih ming setunggal. Naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati. Monggo kasatriyane sing mang sebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Ning kok sampeyan ngendikake nek jenenge utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng mriki niki. Monggo niku mengke nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pun matur lho niku mengke dadi beda perkara.
murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa sabar. Saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik. Aku ngimpi jejer karo Radewi Werkudara. Wis mapan ana ing lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampeyan niku ora kok impen perkara sampeyan niku ajeng rabi mboten. Ning impene wong rabi niku impen sing ngalamate elek. Impene wong rabi niku impen sing bakal cepak bilaine sing lakoni impen. Niku nek ngendikane Piyai Sepuh. Lho, impen niku sewalike. Impen omahe kobong niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa. Nek impen omahe duwe gawe niku bakal kesusahan. Ngoten niku werdine. Sampeyan ora tau buka 1001 mimpi. Oh beda ora. Impen dadi manten kula menawa mboten klentu 49. Wah, jan wis. Lung apa? Mbok yo sabar to, ora kesusu-susu ngono kuwi. Ora aku meng ngomongnya. Aku meng ngomongi. Menandara atur kula mumpung patih wau dereng tebih dipun susul. Ngoten, impen sampean ampun dilairke. Uga wonten dawuh. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora kelakon penjangkaku luwung tak entrengake patiku kok. Lha nggih sampun. Lah pun kaya ngoten niku tegese wis diantepi tenan ya wis lho ngade ora usah tutur-tutur sing wigati awat-awatono wadyabala saka ing pager waja budal menyang kasatyan Jodipati kok yen ana mrengkanging para prajurit para yaksa andhanku matura arep tak pidanane non ngestakaken dawuh nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Undanging Prawadyabala saweka Pasur tambur miyang suling pepandhen daludak miwa bandera kakandha warna-warna pindha caladian Pindha Caladian asri kawuryan Gustiwati kula ingkang abdi pun watu cadas kula jumadhong dawuh nggih Gustipati kula pun abdi pun bintang laut jumadhong dawuh
Gusti Pati nadyan kula pun padas miring jumadong dawuh. Gusti Pati nadyan kula pun fendi jumadong dawuh. Nganyapala negara ing pak ngerwatnya andhaing Hyang Prabu Aryaksa non Nino nyamengengen nyuwing Prabu Aryaksa kepengin mengko kabos jeneng putri mulakuti wis poyo nglamar marang putri wau bareng lajeng cacahipun pinten acah piye aku ndawi Sang Prabu Aryaksa supaya budal marang kajajan Nyodipati ingkang wigati bakal nglamar wijining putri ingkang bakal pinengku kalih dening Sang Prabu Aryaksa. Walah cal, nek ngaten lajeng dipun cawisaken benjang menapa Gusti? Aku diutus dening Sang Prabu Aryaksa tekan kene wis paham burung. Iya, panjenengan dipun utus Sang Prabu Aryaksa budal ning Nyodipati. Iya. Iya. Nek meneng Nyodipati, aku kuwi didhawuhi supaya nglamar wijining wanita. Iya. Lamar wanita. Wanita mau kudu tak boyong marang kancane Sang Prabu Aryaksa. Mula kowe apik untuk budal tak juru-juru. Lajeng jurusanipun pundi? Ngowe lan Wadakmala supaya budal cak nyuru-nyuru. Macak baris. Walah ta. Lajeng para Wadyabala dipun dawuhi macak cara menapa? Macak baris. Macak baris matamu icak. Pacak baris. Nah, pacak baris. Bedang sing abang dipalangi. Wah, bedang dipun palangi dos pundi? Bedang abang dipalangi. Bedil untet diaraki. Numpak botol ditaleni. Oh iya, ingkang botol dipun taleni. Dinyalini. Nyalin. Salini. Pendi wonten dawuh. Memet nyapa nang bangot nang ora pucaling wadya. Panjenengane kaya bocah cilik. Metun nyapa nembang pucaling wadya. Minangka tak tuting dadi cucuke ngajurit. Oh iya ngestaken to. Samnika. Munyal dina iki. Enjeng Bidal kumula sangking jroning praja. Kungengkang palakasa prabusananira. Ler surya wedal lira. Sangking Jalaniti arsa madangi jagat mungo paneng sapucaing ukir marep babang sumirat kena soroting surya mekolan gunung menawi katute preksor sarta kabidalaken sowan jiwani mboten badhe ngujiwani manyen kaya mangono kowe tak tuting dadi wetananing laku ngestaken dawuh titenono wong citra mangsa langgenga
kok malah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ning padoning netra. Rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara. Mula tak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga. Wah, la piye Long? Wah, Cilaka. Ha iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Haryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen yo bener. Lah kok malah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ning padoning netra. Rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara. Mula tak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga. Wah, la piye Long? Wah, Cilaka. Ha iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Haryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen yo bener Raden Werkudara mawut. Ha iya. Cetha Kesanjambaya. Ning nek awak dhewe ora nderek iki engko malah nampa duka, malah ora prayoga. Apike piye? Apike ya wis manut wae kok waton tekan nggone wis yo engko anggere awake engko tekan nggone diduduke terus ade medun dalan ngebis mulih. Ora usah dadak melu sinuwun Prabu Haryaksa. Mlebu ana ing kampuhku caketana kasadyan Jodipati. Monggo kula dherekaken. Mangga kula dherekaken sinuwun. Swamya ngambrang ati karunaning kaswase dosang kanda wastrat maja lengleng lalu mangulati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat kadanging pun Kakang Yayi Werkudara gawe goreh rongeh penggaling Yayi Samyaji lan para kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darmakusuma anuding kelawan pun Kakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadangipun Kakang Yayi Panenggak Dara Marata Gage Jogara Werkudara miturut pamantenging pun Kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu ning angganing sira Yayi Dimas Panenggak Werkudara panjangkaning Siadi wis kelakon Yayi Bratasena. Kresna kakangku kadangipun Kakang Yayi ya njogarake nggonku tapa lamun pun Kakang ora njogarake sira Yayi Dimas mesine Siadi ora krasa lamun panjanganing Siadi wis kasembadan didikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh kaya mengkono ora jeneng disiki kelawan kersane Hyang Mahanasa pun Kakang wis ora bakal kekilapan nyurasa kelawan apa kang dadi legetaning ati ning Yayi Werkudara. Nggone Siadi mindran saka praja awit Siadi kepengin kedunungan wahyu tunggul Yayi dina samengko wahyu wis mapan ngangganing Siadi. Syukur seketi jumurung yen to pancen kaya mengkono Dimas nanging Purughanira Werkudara yen to Siadi ora kondur marang negara ing Amarta mligine marang kasatyan Jodipati.
Si Adi kelangan geden. Wah, kelangan geden piye? Bojomu Arimbi lunga saka kasatriyan Werkudara. Merano semobang pangaruna dinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara sakater kene dongane wong ler wowo sing pene panca Koko Prabu ngaturaken panuwun dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesarengan kelawan kadang kula panenggak-enggak Yai asiling manahipun Ingkang Raka Indrawati mboten badhe kula wangsul dhateng perut sing Amarta. Menawi mboten sareng kaliyan kadang kula Yayi Werkudara. Samangke sampun katingal sowan wonten negari Amarta. Langkung prayogi menawi kadang menggah menapa ta wigatosipun Werkudara ngenipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan. Dimas Werkudara barep kakang kuwi. Apa ta sababe dene Si Adi teka ninggal kelawan negara, kelawan kasatriyan, lan ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan. Mara matur kelawan kadangmu aku Yayi. Barep kakangku. Ora susah aku njlentrehake babagan nggonku lunga saka negara Ngamarta lan Jodipati, mengko perkara kuwi gampang. Nanging jumbuhake lawan ngendikaning Kresna kakangku. Apa pancen kepara nyata yen to bojoku Arimbi ninggal kasatriyan Jodipati barep kakangku. Soroting pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanang kong sumungkem guling katrenjo swaning kilora petruk kantong bolang karya jingak kang samya mulat sowan sinuwun
ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrum ana kawan Petruk matura yogine mlayu-mlayu suwan tanpa tinimbalan sewu lepat Agung Pangaksami nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyana-nyana negari Ngamarta kinepung wakul binaya mangap wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas kaliyan Ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase. Ora ana wong wadon kemliwer sing tak goleki sing ana satriya gagah pideksa sapa? Kowe sapa? Nalindra Pagerwaja Prabu Aryaksa. Wah, aku Raden Werkudara. Lho. Sing tak goleki Dewi Werkudara. Dewi Werkudara wis tak gawa menyang endi? Menyang tungkakku. Wah, ya. Wah. Werkudara. Wah, menungso ra tatanan. Lho kok menungso ra tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap atiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka. Ora tedas. Aji Bandung Bandawasa. Aji Bandung Bandawasa. Wah. Ora tumomo. Godo rujak para. Godo es krim rujak. Ngopo to? Omong diturokke kok nyaduk ora. Ora sampeyan ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Ana apa Mundur. Yo. Iku kuwi landhep Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirah dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Yo gage Wresanono. Oh lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Coba nek tak tontone, Gong. Kowe ndek kok duwe. Woh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku kok gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli.
Tumuli apa watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kowe lah. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Kowe lah dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing ndeka sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nyonya wulan nyaket. Ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Iki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge, saged. Lah nek pancen cocok, sapa coba? Nun sewu lho nyaket talingan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggonamu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas. Tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane, nek tok mateni kowe getun. Getun kono apa? Kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro, non. Iki kanggo awake dhewe. Ah, nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo Buta kae. Ngungrum iki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanismu. Ora saku nebak. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Enten iki. Diajeng. Tresnaku. Karo kowe ora bisa pisah. Dung tak dundung, gleng. Dung tak dundung, gleng. Dung tak dundung, gleng. Tororororok, gleng. Tak cuek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrum niku ngenten. Yo. Buta niku tandak tangane cek, ngene. Ah iya. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? Ya Tru, lunga ya. Rasa gojek karo kuwi gojek karo Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo Buta nika jenenge ngungulum. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Emah. Wah, yo. Ora rototke. Loh. Kowe kok ora malang kerik.
Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku. Sayangku. Salam sayang. Sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndak emban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi musti kaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh hati aku. Tiar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplungkalan aku, Tru. Cemplungkalan. Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok itu. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki maduk ngono lho. Ora kowe mapiat ngono. Delok. Kono keramas kono. Ndas kono lomboke bareng. Wala asu. Bagong tiba teng kali. Mak piek ngonten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuke ra ilang. Tak kume ndasku. Pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nganti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol ya ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijol aku ora gelem. Seneng tenan aku. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu.
dadak dadi buta barang goleki sampeyan. manuk jalan yang kencane paune nanya aku ora nerima angin kucing kulang nyak kecep aku cuma kaya nyampean nek aneh-aneh truk uyek iki truk ndak lama wah matane kena sabun merem kok kon uyek ate Sumbaga Yaksa kaya wis paripurna baliya kaya wingi uni pate. Wop. Ora ndara kala bendana. Piye ya Jaya? Kara giya Truk. Aku dadak dadi pate barang niku apa? Isang-isi Mbak Yu Ayimi goleki bojone. Kang Wasmen Kudara lunga tanpa pemat wale. Amit pamit. Wis dadi bucane aku dadi pate. Lah kok disalah aku wis dadi bucane asline ya elek dadi pate ya tirok. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao. Bakpao jasu. Ndara kana bendana. Pripun kabare? Apik. Apik. Diane suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek prenggo janji. Oh ya arek prenggo janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Aja aku kadang cocoe. Ra duwe nggo janji gacut kaya iki. Aku ki pawahe. Aku ki pamane dale jare duwite curah-curah. Ngapusi. Aku ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kaya biake. Iya, bilih sing atusan apa sing eketan. Ha, berarti nyoton. Kene tak gawake. Wo, terus jolo. Iki arep jaluk duwite kok dadak. Aku kaya goblok banget to. Jan pono kawan trembelipun. Trembelipun. Ya kok aku tak bali ya yu aku wis rampung prakayane Baliya Kala Bendana. Bopo. Karo disenggol den, mengke elek ngono. Kaya wis paripurna lakon iki si Adi wis entuk wahyu tunggul wulung. Ya. Muga-muga migunani tumraping si Adi pribadi lan migunana tumraping negara Ngamarta ya Dimas. Wah, Kresna kakangku iya.